asalipun saking keluarga ingkang prasaja. Dadah bapak, ibu, lan setunggal rayi estri. Nomonipun Salsa. Kita gesang harmonis wonten ing griya kita kang ayem lan tentrem. Kula gadah setunggal kanca. Nomonipun Sekar. Kita kangsen badhe sinau sesarengan. Benjang kula lan Sekar badhe nugas wonten ing kafe. Ananging aku kawanen. Loh, jam piro iki? Loh, wis awan e. Hiu hiu, cukurukuk, kukru, kukru, empuk jeru. Assalamualaikum. Apa iki? Lalu mana lagi? Ono ning jero. Terus saya mari. Oh. Duk. Boleh kamu. Sekoman itu loh. Kesuwen, gedang. Wah, cepet mau. Kalau pementrian nggih, hati-hati ya nggih, insyaallah. Mbak, kula bidang nggih. Yo, makan dong. Mbak, kula pementrian nggih. Oh, nggih, hati-hati nggih. Dan saya nggih. Pak, udah saya. Yuk, nanti iki kan mau kalau. Kita balon nih. Bicara toto, ra cetok. Wes gitu kan ya. Kakean ngomong malah dememel. Walah, sebab karawitan kae to. Sik wae. Yo, suara tak baleni. Ya wis ki rampung. Ayo mulai wae. Sing sopan. Males aku wes lah aku mlaku dhewe wae. Sik. Anak lali wae. Sampeyan apa? Pamit. Ya wis pamit. Itu kayak mau ki malah langsung bunga. Piye mbak awake ora napa-napa? Mboten napa-napa niki Bu. Ya sesuk maneh sing hati-hati yo. Nggih Bu, ngapunten amargi kula wau malah nendang sampah. Ya ora apa-apa.
Derek langsung gede. Monggo, Mbak. Derek langsung, Bu. Ini bunyi mawon. Oh, nggih. Matur nuwun nggih, Nduk. Nggih, sami-sami Bu, ngatas-atas nggih. Nggih, kelas ya nggih. Kula nuwun Bu. Loh, galuh apa? Kula badhe maringi sekedhik niki Bu. Olah kebeneran aku ya arep kerjaan, ayo melu. Olah boten repoti napa Bu? Ora napa-napa ayo. Ah, nggih Bu. Assalamualaikum. Wih, ku rame-rame. Apa iki rame-rame? Halo, halo. Assalamualaikum. Kula nuwun Pak, Bu. Pak, Bu, kula nyuwun pangapunten saderengipun. Kula wau nembe kumpul kalian kanca-kanca garap tugas kalian enten acara rujaan. Niki enten oleh-oleh sekedhik tinggi bapak kalian Ibu. Seneng boyo. Terus, mlebu sik digowo kuwi. Beracen Oh nggih, Pak. Monggo Pak, Bu. Anakmu iki, Bu. Alhamdulillah banget, Mas. ya wis muga konsisten ya. Baca ngono kuwi yo. Oh, aduh yo kan seneng ngono lho nek di anak sik. Anak itu gue.